nuwun sewu. Apa sampeyan kuwi ingkang jejuluk Prabu Baladewa sinuwun? Yo. Panjen aku ingkang aran Prabu Baladewa. Apa kowe ingkang peparap Begawan Dewa Wisa? Aku Begawan Dewa Wisa. Kosek aku tak nyuwun mriksa karo sampeyan. Yo, perkara apa? Anak Prabu Duryudana kuwi Ratu Sugihbrewu Mlegedhu mongko derajate ora ana ingkang padha. Tak timbali karo aku basa mlipis. Mongko nggunakake tata krama lan unggah-ungguh kabeh sing padha lenggah ning kedaton Ngastina kene yen to tak timbali basa. Apa negara Mandura kuwi ora ana wong tata krama? Ing atase kowe durung tepung karo aku kok kowe ora basa karo Begawan Dewa Wisa? Kusik. Kusik. Aja ngawu gawar-ngawur. Hm? Yen kowe ngarani negara Mandura kuwi ora ana tata krama kuwi kleru. Nek ning nggon aku kuwi malah akeh tata krama. Monggo ning nggon aku kuwi ana saloka. Yen kowe kepengin dibasani kowe mbasanana. Yen kowe ora kepengin dijiwit aja jiwit. Yen kowe ora kepengin ditabok aja nabok. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe tepung karo aku pisan wae ora basa kok aku ora basa karo kowe iki. Kowe iki apa aku tak takon. Wis panas suasanane wis aku. Coba aku tak takon. Yen kowe kepengin tak basani kowe mbasanana. Monggo kowe ndangu karo Baladewa kowe tanpa basa kok. Aku kon basa karo kowe iki tata kramamu nggon endi? Nggonmu nggoni minangka dadi brahmana nggon endi aku tak takon. Ya wis dicupet semene wae. Ora usah didawak-dawake. Mergo ya ngersak ngertiku sapa ingkang lenggah ana ing negara Ngastina iki kabeh padha ngurmati kawan pujangga Ngastina sing anyar Begawan Dewa Wisa. Gusik. Kowe ngaku yen to padha ngurmati karo pujangga anyar jenenge Begawan Dewa Wisa. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe ngerti ora derajate Baladewa nang kene iki apa? Hm? Derajate Baladewa nang kene iki minangka dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Aku kuwi pengayomaning Gusti Prabu Duryudana. Yen ditonton babakan derajat luwih dhuwur pengayoman bangane pujangga. Ning kok kowe ora basa karo aku? Iya iya wis aku kleru. Wis ora usah mbok teruske aku pancen luput. Ning gandeng wis kebacut ngoko ya wis ora usah dadak didandani iki supaya luweh rumaket antaraning aku lan sliramu sinuwun. Yo sakarepmu aku manut. Pancen bener aku madeg brahmana yektine swanana negara Ngastina kuwi ora kok duwe gegayuhan, ora duwe gegayuhan nanging pancen aku duwe niat sarta duwe panjangka. Iki mestine sapa iki ndak aturi babakan panjangka kuwi iki mestine bakal paring pangandikan yen to aku brahmana ingkang tansah kepengin gawe tentreming jagat raya. Gegayuhanmu apa? Hm? Gegayuhanmu aku tak weruh. Sepisan aku ngudhar ngelmu kalawan para Sata Kurawa ndungkap angka loro. Sinuwun derajat pangkat ing Nalendra Ngastina Prabu Duryudana kuwi persasat gawe horeking jagat. Apa to sababe dene aku matur yen to gawe horeking jagat tanana liya kejaba mung negara Ngastina. Ngastina iki ingkang dadi regejegan. Ngastina iki ingkang dadi tok sumbering perkara wekasan para Pandhawa lan para Kurawa ora padha rukun tansah padha bentak sirah duwe rasa memungsuhan disababake saka apa? Ya saka negara Ngastina. Mula nganti dewa ngucap yen to besok purnaning jaman Kurawa lan Pandhawa kuwi yen to ana peperangan gedhe kang sinebut Brata Yudha Jaya Binangun. Loh, sinuwun. Aku gagas perang gedhe mau gumana musik ana ing paningalku kaya ngapa to? Wong sing ora ngerti kentang kimpuning lelakon pojok plereting kahanan padha kesempyok ing aradan. Kawula cilik kang ora ngerti perkaraning Pandhawa lan Kurawa padha mati sia jroning peperangan. Bakal pirang nyawa ingkang dadi banten dadi korban sia jroning Brata Yudha. Mula tumuli aku angayam wana kekalangan maloya ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina. Pancen niatku suwita marang Prabu Duryudana. Syukur bagi aku bisa dianggep dening Nalendra Ngastina. Keparenging Gusti bareng aku sowan ning negara Ngastina malah pinaringan derajat pangkat aku minangka pujangga. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan jarakan. Kanthi srana aku dadi pujangga Ngastina kabeh gegayuhanku mau saya cedhak. Ya kuwi niatku ingkang bakal murungake Brata Yudha Jaya Binangun. Brata Yudha aja dadi. Brata Yudha kandheka ngan mung tekan dudungengan wae.
Bratayuda kandheka mung tekan pangucap wae aja kababar dadi kasunyatan jinuwun. Gusik. Gusik. Aku tak takon karo kowe wangsul nepi takon kanthi pertitis. Iya. Aku tak takon karo kowe. Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing digawe para dewa. Dewa kuwi sing nitahke para titah. Dewa kuwi sing nitahke para titah anane kowe aku lan kabeh kang padha lenggah ning datul iki padha urip. Kuwi sing maringi para dewa. Lah kok dadi kowe jalma menungsa lumrah kok arep murungke kodrating dewa kuwi aku tak takon. Apa kowe kuwi ponakane dewa apa piye? Kowe iki purunane dewa apa piye? Ora jeneng kaya ngono, ning sing jeneng titah diwenangake budidaya. Pambudi dayaning titah kuwi ora bakal iso mendadati marang kodrating jagat. Kabeh mesti bakal kelakon. Yen kowe duwe gegayuhan bakal murungake Bratayuda kuwi tak arani cecak nguntal cagak cipul gayu mulan nguto ngitung lintang, tangih kelakone cepak wurunge. Sinuwun, ana tetembungan giri rusi jalma tan kena kenira. Aja manut karo tetembungan. Wong urip nang ngalam padhang nek manut karo tetembungan, wong mau ora gelem budidaya. Anane mung sumendhe marang tetembungan. Ngene sinuwun, saiki aku tak nyuwun prisa karo sampeyan. Yo. Kowe arep takon apa? Apa sekirane nek Bratayuda dadi kuwi sinuwun Mandura seneng. Yen to nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha bentak sirah, nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha regejegan. Mongko kuwi tunggal kulit daging, tur kuwi isih sedulurmu dhewe. Panjenengan minangka dadi piyai sepuh yen to nyumurupi sanak kadangmu padha bentak sirah kuwi, sampeyan minangka wong tuwa rasamu piye? Yen kuwi takon karo Baladewa, rasaku mesti ora bakal mentolo. Sing jeneng wong tuwa kuwi pengin nyurupi anak putune padha rukun. Wong tuwa kepengin nyumurupi anak putune padha tansah sih sinian, siji lan sijine. Aja nganti ana rasa gejeger-gejegan. Lah, kuwi tegese sampeyan iso menggalih kanthi ati ingkang bening. Nanging sabab apa sampeyan nyebutake yen to gegayuhanku mau ibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayo wulan uta ngitung lintang. Yen ngono sampeyan pancen duwe niat jarak dadining Bratayuda. Sampeyan duwe niat kepengin nyumurupi dulur-dulurmu padha taker marus milang tatu nganti oncating nyawa ana ing Tegal Kurusetra. Nuwun sewu. Apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Apa kaya ngono dianggep wong sing tresna karo sedulur-sedulure? Gusik. Kowe iki jane dong ora to? Bratayuda kuwi apa? Kowe iki jane dong apa ora? Bratayuda kuwi apa? Bratayuda kuwi ana sing nyebut Bratayuda, Baratayuda, ya Brantayuda. Katelune mau ana teges dhewe-dhewe. Tegese apa? Bratayuda. Brata kuwi laku, yuda kuwi perang. Perang sing mawa tatanan. Jroning Bratayuda kuwi kok bakal katitik. Sapa sing nandur ala wahyuning bakal sirna. Sapa sing nandur becik mesti bakal katitik. Ing kono bakal dumadi. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing ngilih bakal ngulihake sarta luaring punaki. Jroning Bratayuda mengko bakal katitik. Sapa sing watak yangkara budine candala bakal ludes keles tanpa sisa. Kuwi Bratayuda. Dicatet. Barata yuda. Barata wis ngarani yuda kuwi perang. Perange turas Barata. Eyanging Pandhawa lan Kurawa kuwi biyen ana randha ing jejuluk Prabu Barata ingkang yasa negara Ngastina. Banjur Bronta yuda. Bronta kuwi asmara yuda kuwi perang. Asmara kuwi Bronta tegese wong sing gandrung karang kasmaran, kamukten lan tumindak ingkang apik lan tumindak ingkang becik. Dadi kabeh mau ana tegese dhewe-dhewe. Jroning Bratayuda kuwi engko bakal dititik sapa sing tumindak ala wahyuning bakal sirna, sapa sing becik mesti bakal katon. Jroning Bratayuda iki mengko bakal mbabar jagat anyar ing kebak katentreman, ing kebak karukunan, ing kebak kamanunggalan. Yen Bratayuda iki mengko ora dadi tegese kowe pendhita sing bakal numangkarake angkara murka budi candala ning jagat raya iki. Wah, perkudara rasa omong, rasa omong. Ayo wangsulan. Sinuwun. Nggih. Ngene wae. Sajake alot yen to aku rembugan karo sampean babakan Bratayuda. Perkara sampean arep nayogyani monggo, ora ya ora apa-apa. Sing wigati Bratayuda kuwi Kurawane wis padha saguh, Pandhawane wis padha saguh padha bakal rukun. Lah, kanthi rukun iki mengko bakal iso mbirat marang kodrating jagat kang aran Bratayuda jaya binangun. Ya mung sampean tak aturi priksa. Gonku bakal murungake Bratayuda kuwi gampang nanging syarate sing angel. Lho, syarate apa kok angel?
mergo syarate aku kudu goleki wong ingkang tansah benthik-benthik iki antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wondene bareng tak taliti jagat iki eneng loro menungso sing tansah benthik-benthike supaya Kurawa lan Pandhawa kuwi ora padha rukun. Siji ya kuwi wong Gombak Kuncung sing jeneng Semar Badranaya. Angka loro wong ireng Cemani Nalindring Darawati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Yen wong loro kuwi tak rangket mestine Bratayuda bakal wurung mergo ora ana sing bakal ngicuk-icuk memungsuaning Pandhawa lan Kurawa. Sinuwun Mandura. Semana blablang kuwi panusmaning jajalanan. Wah, sajake urung tepung menungso iki. Sajake urung weruh kowe. Kowe wani ngucap yen to kowe bakal gawe srana urunge Bratayuda kanthi bondo Nalindra Darawati. He, Dewa Wisa. Ana apa sinuwun sajake kok sampean duka pancen tak ajangi. Aku nesu karo kowe. Lire dasarmu apa kok sampean nesu karo aku? Kowe ngucap yen to bakal bondo Nalindra ireng Cemani ya kuwi Ratu Darawati. Lek omripanmu gatene gobokmu yen to Ratu Darawati kuwi adiku lanang. Lain omri panmu gajen no gobok punya ratu Darawati ki adi mulanang kue pendito ratau ndelok wayang kue cakadani. Wah lah dalam wong semuanya ki podo ngerti yang ratu Darawati kue adi ne polo dewa. Lah kok kue ngerasani marang ratu Darawati bakal ngeraket ratu Darawati. Mbok anggap Yai Prabu Kresna kue dadi tok sumbering perkoro membungsani Pandhawa lan Kurawa. Ngilu gitokmu kue parat. Yai Prabu Darawati kue menjadi pengayomaning poro Pandhawa. Dadi pujangganing poro Pandhawa. Yai Prabu Darawati ming tansah nuntun marang laku ning para Pandhawa supaya tumindak sing apik, tumindak sing becik. Ngibarate kaya wong ngangon sapi yen sapi nar kecemplung jurang. Yai Prabu Darawati ingkang wajib ngiring sapi mau aja nganti kecemplung jurang. Lah kok dadi kowe malah ngluput ke Yai Prabu Darawati dadi tok sumbering perkara memungsuaning pendolan Kurawa. Aku tak takon karo kowe dasarmu apa? Aku tak takon karo kowe dasarmu apa? Yeng-yeng, kayak tadi kaya ngene kanane kok ya ora tak kandhani to ya. Nek Ratu Darawati iki kadange anom Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Paman, wonten dawuh. Gendel. Inggih, inggih. Sampeyan rasa kemecap. Niki perkara kula karo perkara pendhita anyar sing sajake gembelo diase kan iki. Ora negara sane nganti ku yen durung nguman-nguman dateng Nalindra ingkang utawi Brahmana ingkang sajaipun klentu anggenipun ngucap menika kula wau. Oh, ngono ta sinuwun. Ngono piye? Dadi Ratu Darawati iki pancen kadangmu taruna. Yen ngono ketok lorekmu, ketok gedhamu. Mula ta mula sinuwun Mandura kuwi tak jak supaya murungake Bratayuda manunggal ana ing negara Ngastina. Sampeyan gawe karti sampeka. Sampeyan gawe pawadan, gawe dasar sing maneka warna ngendikake ento Bratayuda kuwi kodrating jagat kuwi gaweaning dewa ingkang titah ora bakal bisa miradati. Yen ngono cetha lamun sejatine sampeyan kuwi wis tidak jempol ngethek seranggon nebu sauyun karo Nalindra Darawati. Sampeyan ketok banget lorekmu sinuwun Mandura. Ketok saben dina sampeyan dedeku wonten negara Ngastina nanging sejatine kowe kuwi ngemuli para Pandhawa. Ngastina kene bebasane glugu ketlusuban ruyuk. Jebul ngurip-urip tumpringas ngicuk-icuk tunggak kemadoh ingkang gedene tan wurunga bakal gegateli kalawan ingkang nandur dhewe. Yen pancen kaya mengkono aku ora bakal wedi kalawan sinuwun Prabu Baladewa. Malah yen perlu kono kowe kandha karo Rata Ratu Darawati kon tata-tata yen sedira meneh bakal tak rang bondo tangane tak krincung sikile kalebokke ning pakunjaran. Yen perlu bakal tak sirnakake. Wah, bangsat elek menungso ora tatanan. Wah, kranjingan saya drangap-drangap pucap-pucap petak kaya bedhe semono bapak tegalan. Ndrewili kaya grojokan. Kowe kok arep musuh karo Yai Prabu Darawati iki ibarate kaya gedene timun musuh duren. Nadan kowe durung tau tepung karo Ratu Darawati. Nek kira-kira iso ngalahke Ratu Darawati aku meguru nyembah karo kowe sedina ping selawe tak kandhani. Ning kosok baline perkara iku ora tak ndem ning kene. Ngerti yo? Aku tau karo marang para negara Darawati kabeh sing tak ucapake tak andhake karo adiku lanang Yai Prabu Darawati. Bang.
mboten mangling menika kados bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Darawati bapa Penemban. Kula ngaturaken karo harjan rawuhipun bapa Durna. Ah, kandha blekuduk suwaru gembel Sumaranti, Sumaranti, hawela, hawela. Tansah pinaringan ing kawidadan ing sami kula sowan kula, Nger. Kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa ing suka lima, inggih Penemban, kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Yo, slamet. Arjuna slamet. Iya iya inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidadan ning sami kula bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa pangestuku tampan ana ya Dimas. Inggih kula pundinggo jimat. Bapa Penemban wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapa Penemban rawuh wonten negaring Darawati? Ah, menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking bikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ingkang anak kula Werkudara kali Janaka menika nampa dawuh pengendikanipun bapa gurunipun inggih menika pun Begawan Dewawisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin, rumiyin. Sakmenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kalian kula, tumuli sak mangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewawisa. Oh, ngaten nggih, nggih. Kersanipun adhi kula kekalih menika menapa? Ah, menika ngaten, Ger. Werkudara kalian Janaka menika lak rampun suwita Begawan Dewawisa. Kacariyos Begawan Dewawisa menika kepengin murungaken Bratayuda jaya binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to, Ger? Gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jongko? Jernyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandang tatu tuwin sami pecah sio wonten mabdaing peperangan. Inggih, menika sae Penemban. Ah, menawi sae. Begawan Dewawisa menika semanten utusan kan Werkudara kalian Janaka. Menika ngaten. Syaratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal. Pinuju ke kalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawisipun setunggal kalih kalih menika dipun gabung dados tiga. Sing hati-hati, sing hati-hati. Kok Prabu kendel? Yo yo, aku kuwatir nek nganti Siadi iki kok ora prayitna kok dibrithok karo Begawan Durna. Kayane omong nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih, Kakang Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kali, angka kali Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik kemawon mboten pikantuk kok, Nger? Menapa malih kok mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Piye? Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene? Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba Siadi matur karo Upun Kakang, syaraté apa wuruning Bratayuda kuwi syaraté apa? Wah, syaraté eneng loro. Siji, Bapa Durna sing arep ngendika. Loro, Bapa Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo iki. Malah dikeke wong tuwa. Oh, bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka, Janaka kowe matur Janaka syaraté loro matur marang Kakang Mundurawati. Koko Prabu. Waleh-waleh menopo syarat kalih perkawis menika istripun setunggal inggih menika mboten sanes kejawi anu anu apa inggih menopo menika mbok menawi umpaminipun kados to iki amang apa kowe wah Durna ngapa aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, wing matur karo kakangne kok ora tekan iki apa? Ayo, gek omong. Gek omong, syaraté loro ya. Oh, nggih nggih, Ger, nggih, kula badhe matur. Bawa durung, ngendika? Nggih, nggih. Ora ngendika tak paksa. Nggih, nggih, nggih. Wis omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kahanane? Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal inggih menika kedah bondo ratu cinema. Enggeng ireng cinema. Bapa Durna. Apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak pleset iki mergo aku deg-degan tak kandhani.
Panjen tak plesetke. Iku niku Nalendra ireng cemani nggih mboten sanes kejawen nang paduk anak Prabu Ndarawati. Ing ngangka kalih kedah salat srana inggih menika sampun Semar Batara kedahipun bonto wonten negari Ngastina. Mangga rumiyin. Nalendra ireng cemani menika kula, mbok menawi. Kula namung ngaturaken Nalendra ireng cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos nggih. Syukur. Nek ngaten panjenengan tresna kalian para Pandhawa. Tentu kemauan panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa kan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bapak Durna, wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe nyumriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel? Lho, sinten undangan dereng wonten kok nggih? Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjani rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa kula menika mboten kok pitados sakwetahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondangipun. Lah mong kondangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten nggih, panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestakaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngrudha paripaksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka, inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe iso meksa pun Kakang, ayo mara gage peksonen. Ayo, aku peksonen. Bandanen tanganku kringcungen sikile Nata Ndarawati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo Nata Ndarawati? Ayo coba wae piye? Dicoba wae piye? Yang mancan kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Nata Ndarawati kira-kira iso menang ora karo aku. Yang kong loro kurang wong telu babar pisan. Angerimin, kula mboten tumpun-tumpun lho nggih. Kula menika menamung MC. Ing tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu didandani Werkudara. Owo. Kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo gustine iki ming siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra jendro pangruwating biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lahir lan batine. Apa to tegese bening lahir lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lahir lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kutung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku ning ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur, aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayangan crita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, kula wonten paring adab. Kowe bola-bali dadi pendhita lho. Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tautate dadi pendhita Begawan Ciptaning ngarga Kilasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sinto karo pendhita sing durung karuan jluntrunge durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing bengkanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna, kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku.
pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengen wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Ning ngono kena tak mestekke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa iki ming Nata Darawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa. Yen Nata Darawati iki sing dadi tok sumbring dumadine Bratayuda Jaya Binangun. Lole. Kentos swalo gembal manjang-manjang dunan jungkel wono jajare mana jamaah bebek nang sampe curute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kaya ngono. Sirna Nata Darawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sampe. Wonten dawuh Kamas. Wong kang kaya kowe ora weruh yen to Bapa Durna kuwi gurune Janaka. Sapa sing wani jempalani kalahan Bapa Durna? Mungsuhe Janaka. Nyuwun pamapunten. Menawi Kakang Mas badhe mbelani Begawan Durna. Nyuwun pamapunten menawi ingkang rayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh. Ning kula kudu isa ngayomi karo Nalindra Darawati merga kula senopati. Yen pancen kowe isa ngalahke Janaka ayo. Neng kene ditemtokake Setyaki apa Janaka sing tekaning pati. Monggo kula ladosi ning nyuwun pamapunten ora sandhatak palangati Setyaki ketokno kasudiranmu cah bagus. Kose Setyaki. Kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku. Lho, sebabipun? Kowe ngerti ora to? Tak critani Wisnu kuwi binelah dadi loro. Siji ning Nata Darawati, siji ning Janaka. Mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine, geni karo urupe. Yen kowe wani karo kadangmu Madukara, kowe wani Milara, kowe padha karo Milara kadangmu ing Darawati. Waduh. Lajeng angin kula males kalian Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi. Kose to iki ora mutu lah carane kaya ngono kuwi ora mutu tegese ora adil. Setyaki dijotosi sampe nae dhewe kok Setyaki arep balas kok topeng iki piye? Nuwun sewu to, Kakang Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora sah omong. Anjo piye? Oh jeneng wayang kok ora omong iki piye? Pengipun ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapake ora kena males. Ning nek karo Werkudara sak karepmu, malesa sak karepmu. Ning nek karo Janaka aja males. Menawi kaleng Kakang Mas Werkudara entuk, menawi kaleng Kakang Mas Sarjuna ora kena males. Dosundi. Suramutu.
ora mutu nek carane ngono kuwi aku kuwi opo dadi kowe aku wegah kono ya ngono. Wong gelut ora entuk males Senopati ngendi gelut ora entuk males iki cara ngendi? Lah ngendi menika? Nek cara aku diwales ora apa-apa, wis ora apa-apa. Nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku padha karo kowe wani karo aku ora masalah. Mun padha karo kowe kok ora padha karo sama jengan. Ora apa-apa sing penting kadangmu ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki ngales karo Tundra Watu ora apa gelut ta dadine peraturan iki gelut ora ngendi. Lho blas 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 ngono blas ana nganem bus kok nganter bus ngono aman dadi penaban nonton ora aku ora blas aku ora ngendi. Koko Prabu kendel. Aku ora iso nek kok meneng. Mergo kowe ora adil, setiaku ora entuk balas. Nek karo Werdoro entuk balas karo Janaka ora entuk balas iki arepe piye? Pokoke kowe ora entuk balas. Wis kono majune. Lho, lah iki ku nek nganti mati piye? Mati ya wis Senopati ora kudu wani mati. Lho, piye iki? Senjang iki ora entuk balas nek mati piye? Gajengipun mboten menapa-menapa. Panjen gesangipun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndoro Wadi. Mula kula nyuwun pangestu Koko Prabu. Upami kula kedah pejak badhe kula lampahi lahir batin. Kowe ra mutu kok. Ora bener carane kaya ngono kuwi. Setyaki iki Senopati. Senopati kon gelut kok ora entuk balas iki cara ngendi aku tak takoni karo kowe. Menawi wonten lepatipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten salaminipun gesang kula. Muga aku gah Senjaki aja omong kaya ngono. Mbah Senjaki kuwi aja ngucap kaya ngono. Nyatanipun kula sampun dipun ikhlasaken dening Koko Prabu Ndrawati supados kula pejah wonten ing pabaratan Kresna. Aja ngono lho Kresna. Mboyo ta wene kalau jangan Senjaki bales. Kowe aja saklek-saklek kaya ngono. Rawate kaya rawate aku iki. Nuwun sewu panjenengan niku Baladewa apa Petra? Kok nembene iki lho kula ngertos nangis ya Baladewa kok padha karo Petra Petra ndasmu. Kok Prabu kula menika ratu lho kaya lok sejak iki lho nangis brebes pilih iki. Ora entuk bales iki carane piye? Sampun dipun ikhlasaken. Kula nyuwun pangestu kok Prabu, kok Prabu Ndrawati. Nah wonten lebat kula salaminipun ladi panjenengan kula nyuwun pangestu. Kula badhe pasrah. Sama mawi kula pejah wonten ing pabaratan kula ikhlas. Setyaki. Wah, Kresna banget ten. Kowe iki dadi ratu ora ade. Ditangisi malah minggat. Menungso apa? Ayo, ojo meneng bae. Walesen Janaka. Jaluk mati cara piye? Mati dening aku. Ojo. Ojo. Mesake. Senjake dituthuki kaya ngoloe mesake. Disegem mriki. Dijawelken mriki Setyaki. Ha, rak ngono. Setyaki kono rene. Inggih, ken mriki. Ha, tegese ana kaludangan. Tak gawane rene. Wonten dawuh. Ora sah dieman, ora sah dimesakake panjen iki pakaryan kula. Aja omong ngono. Aja omong ngono. Ora mangsaku kok do kaya cacile kabeh kok Prabu lenggah. Yo yo. Setyaki, wonten dawuh. Aku ki tresno karo kowe. Iku yo sayang karo kowe. Malah medeni suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Lho, piye kuwi? Wong kon gone ning kok tetep ora entuk males ki piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekan ing pati, kowe tak paringi ngambil. Menapa? Sekar cangkok Wijaya Mulya. Hestu napa? Lho, tenan kok mbok jenggelek. Wah, matur sembah nuwun. Ning tetep ora entuk males.
kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati kowe kena pamer. Ning aja males. Oh iya, mboten apa-apa. Nyo. Lho kok malah kaya mbanggula cupa-cup. Kowe tak jotos tenan lho. Mbanggula-mbanggula. Iya aku tahu tuku wisata tahu tuku ngene iki. Wis tahu tuku ngene iki dimotor dalan. Menika sekar cangkok wijo menika mbanggula cupa-cup ben kowe apus. Wis gek dipasang ning kancing gelung iki ngisuaken. Ha. Wis kono maju wae. Kowe digampak-gampake ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, tamani kuku Pancanaka ora ngrasake lara. Mangkat tos dhek iki. Jadi, Gustaken dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah. Lagi Janoko Melayu gila karo kowe dasari Janoko kejireh lho gowo pusaka ditamake ning awakmu ora apa-apa kula aturi nyudit nganggo kuku Pancanaka ora minggu nyudiki gudik kowe setan wah deplok dadamu monggo lagi nyobi. Bagus. Ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku. Werkudara tok junjung sikile siji gledhak. Sajae kok le bungah banget. Bungah, bungah. Mergo aku iso mirang-mirangke Janaka karo Werkudara ki rasaku seneng. Nggih. Setyaki, wonten dawuh. Wis marem. Dereng. Lho. Kok durung iki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngina. Lah kok durung marem? Diam perang menika nek dijotos malese ya jotos. Disuduk kau keris, malese suduk kau keris. Nek wing ngongasake nggone ampuh ora mati ora loro. Tetep ora dileleng. Bener kowe, heeh. Oh sira mati kok mengkon apa? Menggelelengan tok ora wani bales ki kamu lo dong ngerasani senjaki rawani jotos karo kakang nih dan suara aku ya izin tadi gue pengen jotos pengen kembangnya balik ke sik mangi menawi gelin pun jotos kok sik engko mengko mengko urung rampung kok kon balik ke bisi urung rampung sih lagi dereng nah urung rampung kon balik ke engko tak ijoli kembang sembojo gue senengane kok warna-warna nah terus gue bareng lo badi males maleso estu kose kusik aja kesusu. Nek kowe males Janaka, males Werkudara, aku ora trimo kaya adikku sing tak tresnani. Lho lek kok lha terus males piye iki? Sing jotosi Janaka karo Werkudara kok kon males apa? Etungono ning ngantem ping pira mengko dibukke Jatasa Durna. Oh Prabu menika guyon. Ya iya Prabu Kresna iki guyon. Mau terus dijotosi kowe ora entuk saiki malah jotosi. Wis to, entuk ning aja nganti mati. Mboten. Setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng, anu. Setengah mati. Ah, iya, wis tak kandha. Wis kono mangkat to. Ditung Janaka ping pira linjotos,
Werku Dara Piwulo jotos diwareske Durna. Men kowe marem, ku ndak geton atimu. Wis tak kedawu. Kok sirah dulungke monggo kula aturi ngrahapi sak sekecanipun. Aja edan sencaki, ayo wani jotoso kene merganing patimu. Siji. Monggo kok ditungi ya wis ben sampeyan kudu rasa ngerti. Limo. Mundake kok akeh ya ben anakane akeh kok. Monggo. Wolu. Selawe seket loro 114 ayo waresen kon males waresen mati dening aku. Wah urung ditendang kok sirah digathukke. Monggo ratri nendang sak rusa-rusane. Pecah dasmu kajengipun pecah mboten nawa-nawa 114 tambah tak hitung 114 tambah 90 273 ngawur yo ben 340 390 850 waresen kon males waresen isenyu ora. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndorowati. Mung Senopati Ndorowati ora iso ngomong rambuke arep boyong Ratu Ndorowati. Kamu apa? Wah, lek. Aduh. Ayo, arep apa? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo, Gage. Tangane bandan, sikile kerincungan. Ora iso piye-piye kowe? Nyepeleke ora. Orang guyu setan kowe ya. Perku cara guyu ta kowe? Ora. Ora apa mau nang ngemit ditutupi ya.
Ayo, Gage. Bandanan Ratu Durwati. Sito gugul gul pendito yo tugu. Aduh. Sing nyuwara. Aku darah do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke bendegawan Durna nyekel aku wae ora iso. Anggepe opo? Apa sing tak ndelke bendegawan Durna karo sapa wae sing arep tak kongkon nyekel aku? Ora iso. Nyepelke. Nami bendegawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Konjur itu turu koko Prabu Manduro. Aku malah ketularan istri lagi. Lah teri lenggah. Aku darah. Iya. Aku dipindah sekok ini. Usora nonggon. Aku dipindah toh pada kudara. Aku mak aku pada kudara. Ngatur sekok negara Darawati di saya pada kudara. Aku junjungan aku gendongan pada kudara. Aku raiso melaku. Awakku lorong aku.